Kaya manuk ae. Iki mau wis suka pari suka. Nggih. Iki mau jaranan munggahe guyon maton. Guyon maton. Iki campur salinane kowe karo aku ae. Bose iki mau muni ngono. Dibareng. Heeh. Mbak Minta njaluk lagu apa Mbak Minta? Mbak Minta. Mbah, teng mriki Mbah, teng mriki halo. Mbak Minta jenenge. Mbah minta apa? Jaluk ndak minta. Ngono. Nggih Mbah tetepangan Mbah. Kalian Purwo Budaya pripun iki? Mbak Jaluk kok sik aku kene nostalgia sik. Wes ta sing tuwa ngono lho. Ngersake napa Mbah? Caping gunung. Sapa ya caping gunung? Mbah. Kowe. Sing masak nyune Sing caping masak, gunung. nggih, masakane nuke pol kok. Alah nggak melepok kowe ndak mau mbok rasani mbek aku. Piye? Duduh asine ra umum iki lho Bu rasane. Lah piye? Wong lagi njerutup sithik ngono kuwi wis krasa lho ya. Lho kok muni enak, berarti tak goroh. Ya ora goroh to. Lho Aku asin ki- Ya asin ki yo enak, lah timbang ora ono yae malah tambah. Oh, piye? Iya. Ha iki mana caping gunung, Mbak? Caping gunung. Diaturi dua tembang. Senarkan Purwo Budaya iki ya tanggane dhewe murah meriah. Mau sejuta. Sejuta, harus juta 200. Hah? Harus juta 200. Ya wis tak undakno 200. Heeh. Kagem bawa mboten, Bu? Mawi bawa mboten, Bu? Nggih. Bos Rizky. Awas tak kentung Gus. Iki sinyo ben reo kan. Ora Riki engko sinyo sing Salto bar aku bendan kene. Aku sing jengleng nek nen sing salto. Panggungnya iki ketok. Panggungnya bolong lho kejeglong. Oh, jebule ana selutinge lho. Lho kawet mau ya ono to. Gak roh aku. Kowe gak bisa syutingan ning kono. Gak. Gak lah Mas, gak usah syuting Mas. Lho ra ketok iki mripatu sumpah. Bendino kepethuk. Sumpah ora roh aku. Sing marai ya menyamari kok seragame Lah iya. Purwo Budaya iku mbok ya aja ireng ngono lho. Oh, dikeki sitok. Iki ki warnane ireng dadi gawan tretak. Tukang masak, penonton ki padha kabeh. Padha kabeh ya, Mbak? Heeh. Sesuk Masih kasih dik sama. Mas Kino sesuk seragame ganti abang Mas. Monggo, Mbak. Ditembangno caping gunung. Saben bengi nyawa Gone putune. yen memajang among anggo janur kuning. Mbak Jaluk nostalgia ya, Mbak? Ketara kurang kopi. Kopine kurang. Pacitan
Ora ngono. Ya, ya. Bareng iso kok terus. Sido. Waya. Suara kok penak ngene iki oleh dibuntel apa ora ya? Kae sing Korea nang kono kae padha karo sing nang kono kae. Pasukan joget siji apa kok? Padha karo sing nang kono kae ya. Aman anggere ono iku apa kowe? Kita iku kalah seru karo kono. Iku suwene menghayati tenan kok. Panas udan. Dan panas. Udan-udan. Dipanasi. Panas-panas. Diudani. Mentulus. Kok mentulus? Jengkeng. Aling-aling. Caping. Pak, piye penak? Penak, kali joget ora penak. Senajan wadon sarta lanang beni. Caping gunung dibawani sinaringan purwa budaya monggo caping gunung. Dek jaman jor kelingan banter-banter duduknya mencelat. Wis didadani iki aman iki aman. Sakar bisa gunung bisa dadi raja. Ahuk ya. Ora ilang nggone padha Iki sudah langgahan. Sudah kebanggaan kalian keluarga Geng Sandoro barengan Purwa Budaya. Sudah gambar sani kangge martu martikaning penggalih.
aman iki bar dipaku. Iki permintaane sing nyoteng iki. Permintaan sing nyoteng. Aksi Denis. Ya wis salah. Iki bar ganti soting. Basa masuk. Sebuah tembang. Ayang-ayang. Sampun dipun aturaken. Tembang iki lagi viral kok ya, Mbak ya. Lagi spiral. Spiral rambut kok. Iki kok. Iki ngene ya, Mbak. Heeh.
Dampar mancung tinupet. Nggih. Anggone awak dhewe iki mau paring lelipur suka parisuka. Suka parisuka. Iki kulan aku iki wayahe tetepi jejiban. Tetapi jijiban nggih. Nalika semono aku babat langsung ing tanah Jawa, aku ki entuk cecolok, entuk nawala tiban. Nggih. Dijaluk sabiyantu marang pawongan dikongkon ruwat sing kalaning putrane. Mula aku njaluk ego pratikelmu aku kudu kepiye, Mbam? Kakang Pendul, Mbam. panjenengan kalian kula sak menika lak nggih tasih mudha tumaruno. Dereng padrep mbok menawi panjenengan menika badhe paring pitulung marang kadang gesang wonten tanah Jawa. Banjur aku kudu piye, Mbam? Mbok menawi panjenengan kalian kula nyelamur laku gantos dijuluk ngoten pripun, Kakang? Mbam. Yen aturmu kaya ngono aku wis tanggaping sasmita. Anjing. Yen to iki dina kowe karo aku aja nganggo jeneng Raden Betulan Raden tambah maneh. Lajeng saenipun Iki dina kowe lan aku nganggo jeneng Kaki Legeyek lan Nini Legeyek, Mbam. Kaki Legeyek dalah Nini Legeyek. Kaki Legeyek. Nini Legeyek. Sak menika panjenengan kalian kula lak nggih sampun celamur laku gantos dijuluk. Sampun pas kalian kahanan. Mbok menawi samangkene wonten kadang gesang badhe nyuwun pitulungan kalian panjenengan kalian kula lak nggih mboten nguji wani. Lah ya wis ana tetembungan ning tanah Jawa kae ana tetembungan kaken-kaken lan nine. Anjing. Nang ngene ya Nini. Pripun Kaki Legeyek? Sak bubare kula aku nylamur laku, aku kok mireng manuk prenjak ganter-ganter sak jabane omah. Kaki Legeyek. Nini Legeyek. Prenjak tansah ganter-ganter menika manasan saya banten. Pini sepuh rumiyin menika nanting kendikan. Yen to ana prenjak sing ganter-ganter san saya banter unine. Bakal ana tamu ingkang badhe rawuh. Coba dilantu sauntara ya Nini. Anggih mugi sak mangkene tamu menika amber kae kagem panjenengan kalian kula. Kaya ngono ya Nini. Kaki Legeyek. Nini Legeyek. Leres. Prenjak ingkang ganter-ganter menika sak menika wonten tamu ingkang rawuh. Menapa panjenengan menika sampun tepang Kaki Legeyek? Babar pisan durung kenal Nini Legeyek. Nggih mbok menawi badhe niti pirsa piyanten menika asmane sinten lan saking tlatah pundi. Coba tak tangune ya Nini. Anjih sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nun sewu panjenengan menika paring asma sinten saking dusun pundi kok raya-raya wonten dalemipun Kaki Legeyek lan Nini Legeyek? Bapak Suparno. Bapak Suparno. Ibu menika garwa panjenengan kang asma sinten? Bapak Ibu Wakidah. Ibu Wakidah. Nun sewu wigatosanipun panjenengan kok ngantos dumugi wonten rompokipun kula kalian garwa kula. Wigatosanipun apa nggih, Pak? Non sewu dalam talang atur pun Bapak Suparno setunggal silaturahim kaping kalih badhe maringke putranipun nggih menika dipun ruwat Kaki Legeyek lan Nini Legeyek amargi kagungan sengkala pun ontang-anting kalih julung sarap. Nun sewu silaturahmi panjenengan kula tampi mugi-mugi ndadosa sedherek ing sak mangkene nggih, Pak. Kok panjenengan ajeng pasrah putra kekalih panjenengan. Napa panjenengan sampun ikhlas lahir batas panjenengan, Pak? Ikhlas lahir batin. Ibu sampun ikhlas lahir batas panjenengan. Heeh. Kae dijak rene tahun ini. Nggih. Panjenengan ampun alit ing galih. Amargi putra panjenengan badhe kula blawenta kados putra kula piyambak. Nun sewu tasih wonten wigatosan menapa sampun, Pak? Menika campun cekap nyurakapi. Nggih. Mbok menawi sampun cekap Pak cek mundur sumangga. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Monggo-monggo. Sajake kok tegang banget lho iki lho. Ah, biasa. Santai, Bro. Kulino ndelok garungan kok wedi. Kaki Legeyek. Nini Legeyek. Banget bungae ati kula dinten menika pinaringan momongan mboten namung sawiji nanging langsung kalih
Iki rak sing kok domo-domo sing kok antu-antu saiki wis keturutan yo. Leres menika kaki legeye. Ini legeye. Kaki legeye. Sekawet anakmu kelak nandang lelilip. Anjing. Bocah kang ngejar reget. Coba aku bulke jalur nasi ning kepukuran kae ini. Ngestakaken dawuh kaki legeye. Janur menika panjenengan singgahke wonten pundi kaki legeye? Tak singgahnono gedung pusaka kae. Wonten gedung pusaka, wonten lemari sebelah ngrika nggih. Pancen bener. Nggih. Kowe ning kene ae. Wong kulino ndelok barungan kok wedi kowe. Iki janjane wedi apa grogi? Ya wedi ya grogi. Kaki legeye. Ini legeye. Menapa menika ingkang panjenengan kersake kaki legeye? Ora liya ya mung kuwi ya ini. Iki bakal nek kolong-kolong ing janggane anakmu sak lorone supaya kanggo keslametane Rina lan sak wengine putramu sak mengkone ya ini. Kaki legeye. Ini legeye. Sak sampunipun putra panjenengan kekalih menika dipun kalungi janur kuning. Lah kok pasuryane tansah cumplorot, tambah sumunar, tambah baguse. Ananging sayange. Lah kok ndiluk terus. Ayo tengengek to. Iki nek delok barongan gak kesoting. Lah nek iki kowe disoting kae lho. Biasanya ndelok barongan. Ya delok terus ah. Iki gedhe-gedhe ngene kok. Ini legeye. Kaki legeye. Sekawet anakmu kalau nandang lelilip. Anjing. Lan iki putra titipan. Bakal ndak sidikara ndak singitke supaya tangga tepara kaya ora mangerteni. Kados mekaten. Kenang Muhammad Yudi Prasetyo, dalah kenang Muhammad Prabowo. Joko Jelagur. Joko Jelagur saiki jeneng mule. Amarga kowe saiki wis dadi putrane kaki legeye dalah nini legeye. Nanging ngene ya ini. Pripun kaki? Sekawet iki lak kelan aku tambah jiwa. Kanji. Sing sak maune kelan aku ana rompok mung wong loro. Leres. Yen ana dipangan, yen ora ana wae padha poso. Anjing kaki Iki aku bakal budal ana ing Kutaraja. Dan siramu tak tinggal sakjane rompok karo anakmu sak lorone apa ya wani ini? Kaki legeye. Ini legeye. Panjenengan mangertosi yen to kula menika dados ibu nembe kemawon. Dados mbok menawi panjenengan tindak ngupati rezeki wonten Kutaraja. Iya. Kula nyuwun kanca rawang kagem jagi keselamatane Joko Jelagur kekalih kaki legeye. Ini legeye. Kaki legeye. Yen aturmu kaya mangkono aku wis tanggaping sasmita. Anjing. Sekawet putramu loro lahir tinggal ana alam donya. Kaya ora kaijenan. Duweni sedulur tua papat caca ning maujud badan halus. Kados. Yen to iki dina tak wujudke dadi badan kasar tak jaluk aja wedi yen ini. Ngestakaken dawuh kaki legeye. Bismillah. Nggih. Sufia. Amara alama. Mutmainah. Iki wujudan sedulur ing tuwa anakmu si Joko Jelagur. Anjih kaki Coba ndak bangune ya ini nggih. Supaya amarah ulama lan mutmain. Sekawat kowe badan halus tak cepta dadi badan kasar. Iki dina ora tak kone lak kapelak lungguh jegrang sila tumpang paribasane. Ning iki dina kowe tak kongkon jaga keslametane si Joko Jelagur uga dadi kanca arwane ini legaya apa ya sago nggih. Ini legeye. Kaki legeye. Selak kesoren anggonku butelane Kutaraja. Anjing. Sewang sewan adum selamat aku njaluk pamit ini. Atas-atas kaki legeye.
Lah kok kepodo jejagongan sedulur papat. Banjur momonganmu si Joko Jlagur sak kloron kuwi ana ning endi? Tak sawang ora ana katon ning gone papan panggonan kene. Tamangka wayah iki lagi wayahe Joko Jlagur sak kloron ki maem. Banjur Joko Jlagur ana ning endi? Mutmainah. Dawuh ketimbalan. Kepareng matur nini legaya. Saderenge kula nyuwun agunge pangapunten. Dawuh ketimbalan. Kowe iki nyuwun pangapunten. Jen-jen iki aku arep nelake matur suwun banget marang kowe sedulur papat. Merga kowe wis gelem sabiyantu momong putraku si Joko Jlagur sakloron. Amarga kowe dhewe padha ngerteni yen to aku ki durung pati pinter yen to bab momong anak. Nggih. Ananging kowe kok njaluk pangapura arep matur. Ki janjane ana kedadian apa to Mutmainah? Nggih, nini legaya. Kula wau kalih kadang kula gegojekan. Kula kalih kadang kula krasa kesel krasa saya. Krasa saya? Nggih. Banjur Banjur kula ngantos ngantuk saliyepan nini legaya. ya ora dadi ngapa wong jenenge awak saya ngantuk ki ya wis jamak lumrahe. Nggih, leres. Ananging Bubare kula ngantuk. Kula medal engking lompok nini legaya. aku kok malah tratapen ki janjane ana apa to sedulur Ing papat? dhuwure lompok enten pedhot utawi mendung ingkang peteng. Mendung peteng aku ya ngrasake Nggih mau. leres. Sak bubare mendung utawi pedhot nika murca mbarengi Joko Jlagur murca nini legaya. Apa? Oh jagat Dewa Bathara. Ora. Aku ora percaya ana kedadian sing kaya mbok kandhake kuwi Mutmainah. Oh, Sophia. Apa sing dikarepke marang Mutmainah kuwi Sophia? Janjane aku ora pati mudeng. Sophia, coba aku njaluk tulung marang kowe. Matura bloko suto janjane iki ana apa? Apa? Pancen kaya ngono. Pancen iki kasunyatan yen Joko Jlagur sakloron kuwi ilang. Leres nini legaya. Ananging Sophia marah alu ama Mutmainah. Dawuh ketimbalan. Kok bisa ana kedadian sing kaya ngene tamangka. Kaki legi lan legi ya kowe wis percaya banget marang kowe sedulur papat. Yen to kowe bisa jaga keselamatane sedulurmu anom si Joko Jlagur sakloron. Apa ya kowe ora kelingan nalika semono kowe wis janji marang kaki legi ya. Yen to kowe sanggup jaga keselamatane si Joko Jlagur nanging apa? Kabeh omonganmu nalika semono kowe ora ana kasunyatane beban blas. Nyuwun. Lan kowe teko matur sing kaya ngono marang aku tamangka kowe ngerti sedulur papat. Yen to Joko Jlagur sakloron kuwi putra titipan. Nggih. Lan apa kowe ora kelingan? Nalika aku kepengin duweni anak, anggonku budidaya nenuwun marang Gusti ingkang ngakarya jagat nganti kaya ngopo sedulur papat. Ananging bareng saiki pinaringan putra sanjanto namung putra titipan. Aku ora beda-bedake yen to kuwi ora anakku dhewe ananging tak anggap kaya anakku dhewe. Nggih. Kok kowe tega-tegane matur sing kaya mengkono sedulur papat. Nggih, nini legaya. Kula nyuwun agung pangapunten. Kula pun ledur jagi Joko Jlagur nini legaya. Nanging sedulur papat. Dawuh Tak kira iki ora kur lumputmu sawiji. atas kedah pripun. Mergi aku kelingan rikala.
Sadurunge kaki legaya kae tindak ana Kutaraja. Nggih. Kaki legaya maring koling marang aku yen tono bebaya. Lan aku kelawan kowe ora iso mutasi yo dak kira perkara sing kaya ngene iki. Kados kedah pripun ning legi? Aku kudu nimbali asmane kaki legaya ping 3 kanthi kejruk bantala uga kaping 3. Amung aku percaya yen to kaki legaya sawiji sing bisa muntasi perkara iki. Nggih. Sedulur papat Sopiah Amara Alu Amah lan Mutma. Dawuh katebalen. Aku njaluk tulung sepisan maneh marang kowe kabeh. Nggih. Tulung ndedonga marang Gusti ingkang akarya jagat sing tememen. Mugi Joko Jlagur sakloron enggal-enggal ketemu lan kedadian iki enggal-enggal karampung. Ayo padha nimbali asmane kaki legaya. Monggo. Supaya enggal-enggal kondur kaki legaya. Kaki legaya enggal-enggal kondur kaki legaya. Nini legaya. Kaki legaya. Lagi wayaku budal ana Kutaraja. Rumangsa sumendal sakjroning atiku kepengin cepet-cepet bali. Banjur aku lumebu sakjroning rompok omah padha Ratu Mata. Kowe uga anakmu sapapate padha tawang-tawang tangis. Joko Jlagur saklorone mapan ana ngendi Nini? Kaki legaya. Nini legaya. Saderekipun kula ujuk atur nyuwun agung ing pangapunten kaki legaya. Kaki legaya. Nini legaya. Sak menika wonten kedadosan ingkang panjenengan lan kula boten kersakaken. Panjenengan sampun masrahaken keselamatane Joko Jlagur kekalih datan kula ugi sedulur papat. Pancen bener kaya ngono. Sak menika Joko Jlagur kekalih Anis kaki Putraku ilang. Nini legaya. nyuwun pangapunten kaki legaya. Lagi wayaku bunga duweni putra. Ning kasunyatan iki dina kowe matur yen to anakmu si Joko Jlagur saklorone Anes. Nini legaya. Kaki legaya. Wis cukup anggonmu tawang-tawang tangis. Iki dina yen aku butuh lawan iki dina tak jaluk siramu munggah ana sambar panujan. Maminta marang Gusti kagungan jagat supaya bisa baleni anakmu si Joko Jlagur panuwun. Tak jaluk aja kendati donya. Biar Sopiah amarah ulama lan mimita ini. Sekawan tiap kenal tak cepet dadi pamekasan. Iki dina kowe tak kakon Joko bae wonten kadang mana. Ning iki dina kadangmu murca wae kebebaran kebut mainan. Kowe sing berani aji kono pangros lan panglungan. Kowe iso golek yen ngendi papan dulunge kadang wae. Kowe kabeh aja enak kabeh cekro. Pematur lakune wonten asma bisa. Kali ini kadang mana-mana ing pengarepane kaki lagi kan. Nulis sakesone iki dina enggal. Budal wae kerja bagus. Biar kowe
Kidul. Saka bulan